Artine nek gelem ngrungokke no. Iya. Sing lucu iki ora mung mlimbok cange lho. Ya agakku nek komentar lucu-lucu. Cinder ta? Oh, agake sik ngeno kae. Mene piye? Mbah aku ora wani ngomong. Pak Parjo. Oh iya kae jan. Edan. Ya. Edan. Mau mbok mau esuk bali saka Gresik iki ya bar omong lho. Mono jeneng dalan tol kuwi ya ngene kuwi ya ora. Cah iki lho, aku tak lirik iki cah iki bar omong kok. Kok lek nggih tau e pas bareng niku batinku Pak Sena kok nggo macan to iki aku. Bulane sing ngorok kae. Sing ngorok Parjo karang ya. Ah sopire wedi kok. Mobile dinggirke iki mesine rada nyuwara ya Mas. Dudu iki lho cangkeme iki. Wis lakokno to dilakoki susu-susu. Ngandera. Ya. Kegemukannya. Iya. Mbak Tatin. Mbak Tatin, monggo jumeneng Mbak Tatin. Nah, wah edan. Kaya putri Indonesia kae lho, slayere dicopot sik deleke terus jumeneng. Ye, medun wing ngoreke jagat kok. Nah, iya. 5 skala liter. Iya. 5 liter. Oh, 5. 5 skala liter. 5 apa? 5 skala liter itu kurang gempa wi lho. Oh, berarti urung tsunami. Heeh, aja, aja. Aja nyuwun wingi wis gempa Banten wingi muga-muga ora ono apa-apa. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Ki nembang apa lali janjine apa-apa? Ya. Terserah kowe milio. Heeh. Milih niku enten apa mawon? Heh? Warna-warna, kowe arep njaluk apa? Asbak ana. Iki kesenenganmu, Nya. Kalau kesenenganku. Jebok. Padahal sapi. Ha iya, sapi sak kowe iki jelas payu sok idolada. Lah iya. Wis aku wis aman kok, wis tak tutup. Apa kondangku le si kondang-kondang ketatin wis tak stop lumantar YouTube. Iya. Wis tak siarke glutin iwake iki weruh ora kowe. Iya. Dene soalé aku nek karo Tatin terkenal. Dunake dalang pelit, dunake dalang cethil nek nyuguh-nyuguh ming gule kobis. Iya. Wingi dek nyoba gamelan kae wis tak share ning nggon penonton YouTube. Tin, iki apa? Mripate didelok iki apa iki? Iki wak apa kudu, Kang? Dek ming meneng wae ora iso komentar. Iya. Turah kok ngantian wong 40 wae sin anu penabuh 26 sinden 12 wae tak beleke pitik 6. Wo. Gon aku siji ngene tanggaku 5. Pitik apa ta kula ora ngerti pitik lho wingi. Sing diglepungi kae rasa gawe masalah meneh kowe. Glepung apa wingi glepung tok. Wah ya jan sing ngono sing mati rasa cangkemmu. Lah kok lha. Oh cangkak tangket kancane oleh do mangan nganti dok. Ngono. Saking enake kok. Lah ya mboten lho alhamdulillah iki dalange ya sidane nyuguh iwak. Lah pesen tak pangan sebulane lah endi iki glepung tok ana. Kok glepung tok to mati rasa iki cangkemmu. Durung sik ra tau mangan iwak iki lambemu sing ra tau mangan iwak. Ha genah iwak pitik koyo ngono genah. Pupuhe ora tak petil karo dodo mentro. Tengen sebelah pundi to? Ning ngarep kae lho. Aku mung weruh gudangan wae asine pol. Oh pancen kowe iki iblis tenan lho. Lah nggih iki gudang to? Gudangan asine pol aku ya ora komanan kok. Lah dede kula. Oh greh ming sithik wis rebutan karo sinden-sinden. Lah iki greh barangnya aku ora weruh nang endi. Greh. Ayo. Ayo wis ora catok bahas kok aku elek meneh kok. Iya. Aku ganti diarani dalang gule kobis mangkel banget aku. Iya. Ana sing komentar barang neng Facebook ana. Pripun Pak Sena kabare gule kobis ndasmu kuwi aku. Ya ora apa-apa. Gara-gara lambene sinden siji iki ya, Mak. Heeh. Kira aku nyolong rotiku tak nggo sangu ning Gresik mau bengi kok. Ya ben nek ora dicolong iki mung arep dipangan dhewe. Ha apa? Aku ding kowe ndek sangu ora, sangu Pak. Njaluk sangune aku ora mangan sego iki njaluk rotine. Oh nggih. Bareng tak buka tak kerseki rotiku kabeh. Roti suguhan. Wah, mulo kok ludes.
Mula kok latihan kok nggawa tas ning jerone tas gede dilempet. Iya. Seneni ngewoke. Apa? Dure buku bolongi sore tas gede. Ngewoke meninya iki ratine ada dipangan ngono ki. Basan digawa saiki muni digawa. Lah kan piye? Nembung ra apa-apa ta wong Jawa ki tembunge. Pak niki kula betane sangu teng Gresik. Ya ora apa-apa. Lah aku kok mau esuk njaluk roti kowe kok isih tak padan. Lah ngono e sing maem sapa? Lho, jenengan ta? Ayo bali nang jenengan meneh kok. Aku ora sida menggawakke jenengan berarti. Anjuk apa anjal ijol ya? Ya le ijol ya ora apa-apa. Oh, kowe ngunek-unekke dalang ki efeke kaya ngene iki. Iki azabe dalange pelik. Azab dasmu kuwi kok. Tapi yang ini bantri ramom ini bahas roti lho, ngurung bahas liane. Lah ya men kok ya, aku soalnya mangkel kok. Ya, merkane kok ini kebangetan kok ya. Ya, kebian aku selalu wiyogowi nomor satu, merga wiyogowi koncoku nyambut gawe. Aku ya bakal iso mayang apik ini tanpa konco-konco penaku. Mulanya disuguh sing enak, orang main gemak di jembek. Nek wingi ini es domune istimewa, sing rusak ini canggemmu. Apa iya? Kowe iki ora tumpeng lho, nganggo tumpeng pinggire gudangan. Iya, gudangan nggih. Apa suwiri iwak? Suwiri iwak aku ora nemu. Ah berarti kalah dhisik terus sinden-sinden iki. Kowe nyiduk dhisik ya ora gelem, gawe wis tin kok ndak selak iwak entek. Gampil mengke engko bareng entek ming cangkemmu omong wae ndak. Kula ming komanan gudangan we asin pol kuwi wis niku tok. Ambo ya dilongi asine. Lali ngelangi piye? Ayo carane dikum, lagi dipangan. Padake sapi. Kok nyenyengit ora? Iya. Senengane kok. Iya. Asin iki tandene arep njaluk rabi e. Sapa? Nek asin. Sapa? Asin gawe sapa? Sing gawe rewangku. Oh, berarti rewangku wis umur suwidak kok arep njaluk rabi iki. Mbak menawa gelem karo sing ngrebat iki. Iki tua ya arep. Nek sing ngrebab kuwi pancen omah wong tua kuwi. Iya. Yo. Ayo lali janjire dibawani. Yo. Wis rasa dadak mbahas kuwi. Sing mbaku aku wis mbuktekke nek aku kuwi wong tanggung jawab. Yo pancen yo bener kaya Mas. Sesuk menehi dinyatakke. Wong aku yo nyatane yo mangan iwake barang wong tak. Kula blas lho. Blas yo sak karepmu wong sing penting aku wis nyuguh. Perkara kowe ora mangan yo sak karepmu. Sing penting aku ora wis nyuguh. Hah? Nah, tenan ta. Napa, Pak? Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Sing penting aku ora usah tak omongke piyai penonton iki saiki wis ngerti nek kowe iki ayu ning budek. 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 Lah nyatane iki mau aku omong seru ya kowe. Ae. Iya, wong wedo. Lagi krungu ning jelaske, ha ngono. Jelaske piye ya ora krungu kuwi ya. Iya. Krungu. Krungu ya, Mas. Wingi jagongan karo aku ana swara bledhek banter banget ya iso komentar. Bledhek sakniki lirih-lirih ya, Pak. Aku batin kuwi cah iki jeneng budek iki aku. Wong aku njundil kaget kok kono. Ming mak pletik ngono. Sing wingi ning kata. Wayah. Eh? Nah, ngantur lah. Lah ini ngomong apa? Loh, lah aku muni lah iya ngono kok. Eh? Napa nggih? Lah iya kok iki bosok. Iya. Lali janjine dibawani. Nggih. Apa saka dina Minggu naik delman istimewa. Iya. Ora kuwi, ora kuwi senengane gedun-gedune sing ngarang ora. Lu ngarang gue anggap angel, iso nih iso pancen iso ngarangan lo. Semua deh ciloko. Sekarang sing mas mas geter. Iya, mas geter sing gender gue sing ngarang bawane lah. Yo, ojo ngadik leru cakep ane. Lana apa dek leru? Apa ini ndak narang ini? Eh? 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 Piye? Piye ngapa? Ngomong apa? Aku kira ngomong apa-apa main gak, wes gak dimulai ngono kok, main? Lah kaya omong e. Ora wae kok ora. Dina Minggu kang tak antik
dan iki nyumet rek rokok iku angel ra jamak-jamak. Kene tak sumetke. Pak, waduh. Ayo nggo dagelan iki ngene iki lho ya. Senengane do gedhe. Aiya. Kenang keng napa? Nek selamat. Napa ne? Rambute alis lho, mak kritik-kritik. Oh, tak kira nganune. Oh, kuwi cangkeme elek to. Napa lho? Nganune iki diomongke. Lambene. Sing jeneng anu kali basa Jawa nganu iki penonton pikirane wis tekan dindi. Asale sing ora iso nganggo tembung anu. Lha apa? Ayo, oh tak kira nek bringose upamane ngono. Ora ndek bringos kok. Ana wae kok mung rung tukul. Dikerok apa? Ayo ben sak karepku arep tak kerok sak karepku rasa karepku kok. Wong gunamu tok kerok ora omong aku kok. Nanti aku ora ndek bringos. Ayo mak aku mung ngomong kok. Ora ndek bringos ya ora tak kerok. Ya ora. Iya wis senengane. Aku rasane kaya omong lanang padha lanang ngono lho nek dadine. Ben ngapa nek dikerok? Ya ben apik, bagus kok ya. Kene tak semetke. Gah. Lah ngapa? Mos. Gah ora. Mar tok nyunyukke cangkemku mesti. Gak ngerti. Ya mesti. Eh nun saya lupa ngono iki. Oh. Iya. Yo. Tina. Ini nek gelem ngrungokke nok. Iya. Sing lucu kuwi ora mung mlimbok cangkem lho. Kuwi agaku nek komentar lucu-lucu. Cinten ta? Oh, agak sik ngenong kae. Meni piye? Mbah aku ora wani ngomong. Pak Parjo. Oh iya kae jan. Edan. Lho. Edan. Mau mbok mau esuk bali saka Gresik ki ya baru omong lho. Ngono jeneng dalan tol ku ya ngene ku ya ora. Cah iki lho, aku tak lirik iki cah iki bar omong kok. Mantuk. Engko kok kula nggih tau pas bareng niko, batinku Pak Sena kok nggowo macan to iki. Bulane sing ngorok. Lah sing ngorok Parjo karang yo. Ah sopire wedi kok. Mobile dinggirke iki mesine rada nyuwara ya Mas. Dudu iki lho cangkeme iki. Wis lakokno to dilakoki ngono. Ngantel ra. Ya. Si ngejak sing ngenong loro aja numpak mobil ngejak sing dolanan lampu iki lho. Cinta. Kacamata ngedep gomber iki lho. Lah napa? Engko montormu bane kaya keseselan kerikil. Kok saged? Nek turu. Tek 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 krotek krotek krotek. Apa untune ya? Nah, aku ning Jakarta iki ya mandeg gara-gara kuwi. Iya. Ya melu aku melu sak mobil, ya melu aku nggo kanca greneng-greneng. Liwat ring road kono colo madu kono yo ron baron sopirku jenenge baron ron no pak bane ketoke kaya ana pakune iki nopo nggih medun aku cah loro ku ora tak gugah tak dileki ora ana ban papat iki terus tak buka jendelane iki apa ron pakune tembu di pak ning cangkem iki apa aku. Kok ora ditutuk wae ngajane. Wis goleke watu ro baron iki. Aja-aja aku ngono ndak lara. Iya. Mangga. Anane pijer sa maya. Apa romansamu sih janji-janji iki ora ndek ciri wae. Duwe ciri kabeh nek nek takon-takon aku ngaku ki nek do turu do tak cek kok. Tak takon. Anu numpak bis gedhe kae nggris tengah wengi perjalanan aku mesti mlaku. Tak delok iki turune cirine piye. Prastiwi kae nek turu ngene iki.
Mosok turu kedep? Takonono, kowe iki malah sok mlaku-mlaku. Berarti ora turu nek kedep. Kaya ngimpi, ngimpi medeni lho. Lagi jejere kae keneke kae. Mbak Ayu. Wah, kaya elek meneh kae. Lha no. Iki nek serami kemblas nang. Mili ora? Heh? Kanggo mili ora? Sapa? Niku. Ora, nek ku ora tertib ngono. Wah, ngeri kene didemekne. Kaya kaya amit sewu kaya silet pitik areng ngendok kene. Lambene. Nek neti, nek neti mesti nek turu ki mesti kok ora menggo barang kok mesti ambruk lho. Nanti. Ayam mbok. Ki apa nengen? Wong nek kudune nek menggok ki mlumrah terus nengen ya ambruk ki. Menggok nengen ya. Nek kuwi ora ora bisa lurus bareng ya. Aduh. Ya. Ora nek kowe karo Ayu kuwi wong lemu wis tobat. Apa nggure mlaku ki ya cirine pancen nek tatine nek turu ora iso didelok mergo ditutupi kacu raine. Nang nggri ngolat ngono iki bus apa bus pindah kon bus mbok ora ngerti aku ah are tak tileki ya kowe nesu engko kok ya aku ora nggawa kompresor ya kula kok mosok kula yo nembange pinter golek alasan pinter kemayu. Ya ben yo sinden ki butuh kemayu kok sono do dicempaluki to. Pinter golek alasan. Men merakati kok ya. Iki mergo adem dadi malah iso. Alasan. Ben piye nang. Oh,
kapusane. Tung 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 tok. Tung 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 tok. Tung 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 do menang aku tok dhewe. Ya, mula diapalke kendangan. Aku ya kapusane. Nek kowe wis kulino kowe. Biasa kapusan. Ben aku karo sing ngendang areng cocok e. Eh? Rung cocok. Ayo sesuk suwe-suwe ra cocok mulai. Iya. Kudune privat iki ya. Mana kowe iki aneh-aneh ora. Lah pripun? Aku iki sing nglatih aku kok. Nggih napa? Lah kok ra cocok? Ayo karang sok bigdae sok nyalahi prosedur. Dadi kudune tang-tung-tang-tung, tang-tangane diganti tang-tang-tang-tang, tang-tung. Kowe padha. Diwalik berarti. Hitungane kok, eh? Diwalik. Heeh, mung kudu. Lah? Terandung-terandung, dendang, tarung, dendang-dendang, terandung. Ayo kan diwalik. Podo, hitungannya kan podo. Iya. Iya, mangga. Cancane kowe ning Tatin wis kepareng ngaturake. Yo. Jumeneng Mbak Tatin sambut berdiri Mbak Ayu Purwalestari. Kita tampilkan dari. Monggo Mbak Ayu Purwalestari. Selaku gugur balawan. Kuwi senengane ora kok gugur bunga. Ayo jumeneng, jumeneng. Ma. Eh? Eh, ngadeg ayo kok. Lah wae sepote elek kok. Wis sepote ya. Iya. Rek, ayo rek. Mlaku-mlaku ning tunjung. Rek. Rek. Ha iki malah sindenku saiki saya tua saya edan. Iya. Di sepoti alus ra gelem bareng rek ayo rek malah lek joget malah kaya ondel-ondel. Iya. Ngatur ke apa, Ma? Apa, Pak? Ngatur ke apa? Sing cara Sunda apa cara Banyuwangi? Banyuwangi nggih. Banyuwangi. Ning ati-ati lho kendangan iki beda lho. Kendangane nontang tung nontang jreng, tung jreng jreng. Ati-ati kowe. Ya jugete kudu pas. Grajagan apa bajidot kahor? Apa? Jenenge iki apa? Bajidur kahot, Pak. Ameng kuwale kok. Bajidur kahot. Bajidur kahot. Aku muni piye? Bajidot kahor. Aku karang sok kulina ngono kuwi yo jenenge. Jenenge ilang tuwa, Pak. Ngaku ki tangi turu wae. Ngaku tangi turu sok muni, "Kuwi Bu, kemile dilempot." Ah. Kudune kemule dilempit malah kemile dilempot. Iya. Sampun dugi putih, Pak. Kula sampun dugi ngajeng kantor pos. Kantor pos. Nah, iya. Ya. Bajidor kahot. Ya, bajidot kahot. Kerajaan mawon ya, Pak? Eh? Kerajaan. Lu ganti meneh. Oh iya, bajidot. Kula dereng milih kok wau. Oh iya, iya, iya. Iki kaya bocah cilik ya. Ha iki nek disandangi TK apik kan. Oh. TK kok semene lho. Lah ya ora apa-apa kok ya. TK iki ana sing takoni gurune lho kok semene iki. Longgor Bu wong kene. TK besar. TK besar. TK besar ya kowe karo Tatin. Iya. TK kecil Prastiwi. Iya. Dibawani anu apa jeneng iki apa Gerajak anu apa jeneng iki Mambiat Mayon. Iya. Mambiat Mayon. Iya. Mambiat Mayon. He Yeah.
masuk angin. Oh, ayo srapopo. Iya. Sing gampang nendi? Aku kuwatir nek angine gedhe ngene iki biasane terus awake krekes-krekes engko terus medhun turu nang mobil masuk angin meneh siji. Iya. Ora aku masuk angin pawarto sing tak tampa pipis. Hati-hati engko ngene ngiseng. Iya. Tiwas ndelik-ndelik ngisor iseng ra krasa. Aduh. Kowe kok pengalaman. Aku tahu sakle. Oh. Banyu gandeng belam biangan tung tang tang tung tang tang kaget ta kowe enek cara Banyuwangi ngono kuwi nganggo kendange di tung tung tang tung tatung tung tatung yung ngopo ngenengi dasi sing gemung yo nyaram yai kendangane dominan iki nek Banyuwangi iki jenenge ngeber. Oh iya. Monggo, ya. Jack.
Dong dong blop. Trato gemblang. Nang tang tang. Ya. Plek kaya lesku ngajari no. Ah iya. Hela ya. Ya mung sindene rung tak training. Dong dong blop. Dong dong blop. Ya. Matur suwun, Mak. Ayo sik sing terakhir ibu-ibu Cecak Rawa. Saka paguyuban Dasamisma Cecak Rawa. Dasawisma Cecak Rawa iki kepiye? Prastiwi, Wahyu, Neti. Ya, berdiri bebarengan ayo. Manuke Cecak Rawa ya. Kok malah sing tuwa-tuwa sing tokon. Lah iki sing nyuwun Bu Saminem kok. Iya. Asmane wis Bu Saminem mesti wis sepuh. Ya Cecak Rawane ya sing wis brodol-brodol iki nak. Ya. Ora apa-apa wis ora ana buntute. Wis ora ana swiwine. Ya ndang-ndang gek cekak-cekak ayo. Manuke cecak. Ayo gak. Ayo wis diwero cecak rawone. Ayo cecak ijone gek mangkat ayo. Cak jambul. Ayo. Ya. Ngadeg wis do iso koso kok do. Kae. Nah, iki. Nek turu kok mangap. Iya, tok teliti ya, tak teliti mbok siji. Ya, manuke. Oh, kademen. Kademen apa, Pras? Adem e. Ayo nggawa kasur le nyanyi. Ya aja kok ya. Ayo kabeh kadem. Aku wis nyekel mic nganti rasane mak nyes-nyes. Iki lho, persiku sing tak nggo ngeprak iki lho. Wah, anyepe ra jamak-jamak. Tenah hilang gonamu. Adem cempolone. Heeh. Ayo iki. Dadi cilik. Cempolone. Ah cempolowe mengkeret-mengkeret ngene kok dadi. Iya. Saya cilik ora. Iya. Tak tuntak dedang-dedang. Neng. Ya. Yo, piye Cecak Rawa? Manut kanca-kanca mburi wae nok. Iya. Nidere ibuke. Apa? Ibuke. Nggih jenengan to, Bu. Ampun kula. Ya sasake sapa-sapa manut yo cah telu. Yo siji, loro, telu. Ya. Oh,